A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabihi. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sedherek hormati kusipun dumateng calon pengantin kalian berbahagia. Monggo kita tansah bersyukur marang Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kenikmatan dumateng kita sedaya. Salawat salam kaujo dumateng junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat keluarga, para sahabat lan para peneripun. Bapak Ibu, para hormati ing injang menika kita ngrawuhi sekalian bidang sekene akdun nikah. Inggih menika akad nikah ijab kabul pernikahan derek Joni Pranata putra Pak Joko Dwi Utomo saking Desa Ketro, Kecamatan Tulakan, Kabupaten Pacitan. Pikantos derek Felinda Rizky Putri, Felinda Rizkia Putri putra Pak Suwedi saking Desa Kerodonan, Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro. Mugi-mugi ijab kabul pernikahan ingkang beritipun tindakan saged berjalan lancar. Monggo kita awali, kita witi kanthi wacan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi wacan Al-Fatihah punika saged dados pernikahan ingkang pun ridho Subhanahu wa taala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi warham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du fa innal umra kullaha biyadil man yasha wa man yurid lam akhira lima qaddama wa lam muqaddima lima akhar wa la yastam usnani wa ila biqadin qadar wa kitabim minallah qad sabaka aqulu qali hada wa astaghfirullahal adzim li wa lakum wa liwalidayya wa liwalikum walisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Astaghfirullahal adzim astaghfirullahal adzim astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun nggih menika ijab kabul pernikahan. Nggih Mas nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi Joni Pranata bin Joko Dwi Utomo uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakhim bima'ruf aw tasrihim bi ihsan. Saudara Joni Pranata bin Joko Dwi Utomo, saya nikahkan dan saya jodohkan kamu dengan Felinda Rizkia Putri binti Suwadi, wali bapak yang sudah diwakilkan kepada saya dengan mas kawin, cincin emas 2 gram dan uang Rp900.000 kontan. Saya terima nikah dan kawinnya Felinda Rizkia Putri binti Bapak Suwadi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينهما في خير اللهم ألف بينهما ألفت آدم وألف بينهما ألفت محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Selanjutnya pembacaan Syifa Ta'liq masih Mbak Ege Nusyawu. Di dalam surat nikah ini ada tulisan Syifa Ta'liq ya. Syifa Ta'liq ini adalah janji suami kepada istri, isinya ada 4. 4 ini merupakan kewajiban suami dikuatkan dengan janjinya di dalam surat nikah. Ini kalau istri minta dibacakan, suami siap baca, dibaca langsung sekarang atau bisa dibaca nanti sendiri setelah selesai di ruang di kamar terserah. Ini untuk melindungi hak istri. 4 ini isinya, intinya saya jelaskan. Yang pertama, suami harus peduli kepada istri, tanggung jawab. Yang kedua, suami harus memberi nafkah lahir dan batin. Ketiga, suami tidak boleh menyakiti istri. Yang keempat, suami tidak boleh meninggalkan istri lebih dari 2 tahun. 4 hal menika sekalian perkawis menika menawi salah satu dilanggar oleh suami, nanti kalau istrinya tidak ridho, tidak ikhlas, nanti suami bisa dituntut istrinya. Ini kalau istri minta dibacakan, suami siap baca, dibaca secara langsung atau dibaca nanti sendiri setelah selesai di ruang di kamar terserah. Ini untuk melindungi hak istri. Gimana Mas? Siap baca Mas? Siap. Lek jenengan nikah dengan sungguh-sungguh nggak ada masalah karena merupakan kewajiban suami. Itu Mas ya? Nggih. Di sini kan tanggung jawab, memberi nafkah, tidak menyakiti istri, tidak meninggalkan istri lebih dari 2 tahun. Siap Mas? Siap. Baik. Masih siap masuk ya? Ini untuk melindungi hak istri. Jenengan minta dibacakan masih bisa baca. Mbak? Kanton masih. Kanton masih. Nah, masih bisa baca. Gimana minta dibacakan? Sebaiknya gitu ya. Istri minta dibacakan, suami siap baca. Sekarang pertanyaannya dibaca sekarang atau nanti? Sekarang Pak. Mbak? Bisa Mas, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini tanggal 1 September 2024, saya Joni Pranata bin Joko Dwi Utomo berjanji dengan sungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Felinda Rizkia Putri binti Bapak Suhadi dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan sik talik sebagai berikut. Apabila saya 1. meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut, 2. tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya, 3. menyakiti badan atau jasmani istri saya atau membiarkan tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut istri saya tidak ridha dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk memperlukan ibadah sosial. Bojonegoro 1 September 2024. Suami Joni Pranata. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka min khairaha wa khaira ma jabaltaha alaiha
wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabaltaha 'alaiha. Walhamdulillahirabbil alamin. Saderengipun para alim, para ulama, para bapak kiai, para ibu nyai, para dwija agama, pepundhening agama, pinesepuh duwen para sesepuh, ugi ajining sepuh ingkang dahat kinurmatan, para pangemban pangebating praja, ugi satriyaning negari pangayomaning kawula tasih ingkang sinubeng pahormatan, para trahing sutresna budaya diluhung ingkang agung mamarti martawaning budaya luhur, sumrambah sanalan kadang ingkang pantes nampi pahormatan. Nuwun inggih sebagian pengiring saking Pacitan kersa bedol saking sasana palenggahan ingkang sak perlu ngapit putra kekalih ingkang sak mangke badhe hanguri-nguri adating Jawi utawi temuning manten kayah dening panjenenganipun Ibu Toto Busana nggih punika diva wedding saking tlatah Banjar Sangetan Gondang Bojonegoro ingkang siang punika hangayae jijibahipun manten kekalih utawi minangkani tumbak ing manteh. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika ya Rasulullah. Pengantin
iki setengah padha jumangkah ning renegane Canolo kang sarwa sesojo asri dilulu kadya werdu kang lumaku ing wantitan niki sebagai kalipun sampun minggah wonten ing sasana stinggih sasana pawahan ingkang badhe netepi Widhi-Widana kang sinebat wonten ing sasana pawiwahan punika kekalipun badhe netepi Widhi-Widana kang sinebat wonten Widhi-Widana kang sinebat inggih punika bobot timbang nuwun inggih Bapak Suhadi wonten ing tengah-tengah dirangkul kalih-kalih dirangkul nggih netepi Widhi-Widana kang sinebat inggih punika bobot timbang ingkang ateges bobot timbangipun atawisipun mantu kalayan putra piyambak punika sampun-sampun Bapak Suhadi menghadap putra-putrinya enggal netepi Widhi-Widana kang sinebat inggih punika tandur Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah anakku bocah loro sak loro tak tandur ana madayane brayat mugi-mugi Mas Joni kalian Mbak Felinda angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin para rawuh kakung sumawana putri ingkang kebak murbeng dumadi enggal netepi Widhi-Widana kang sinebat enggal netepi Widhi-Widana kang sinebat inggih punika kacar kucur tanpa kaya ya dituangkan semuanya dituangkan Mas Joni ya sampai habis sampai selesai semuanya dituangkan saat ini diterima sang istri tercinta ya sudah selesai jadikan satu berdiri Mbak Felinda berdiri berjajar dengan Mas Joni kacar kucur topo koyo sampun kalaksana ya berhadap-hadapan Bapak Ibu dengan putra putri tercintanya untuk memberikan nafkah dari Mas Joni saat ini diterima kepada Bapak Ibu tercintanya dari Mbak Felinda. Terima kasih ya saling berjabat tangan saat ini nafkah dari Mas Joni sudah diterima beliau Bapak Suhadi bersama Ibu mudah-mudahan semuanya bermanfaat para rawuh kakung sumawana putri ingkang kebak enggal netepi Widhi-Widana kang sinebat inggih punika dahar gembul bujana mangan bareng tunggal saajang Mas Joni sing dulang Mbak Felinda sing nyangga piringi Mbak Felinda jenengan sing nyangga piringi ya piringi disangga Mas Joni memberikan suapan kepada istrinya sambil nyangga janggut Mas Joni janggute Mbak Felinda disangga nah nanti bergantian Mbak Felinda sing dulang Mas Joni sing nyangga piringi aja lali Mbak Felinda ya karo nyangga janggut nah seperti itu
Setelah itu bersama-sama saling suap. Mas Joni memberikan suapan kepada sang istri, begitu juga Mbak Felinda memberikan suapan kepada istri, suami tercintanya bersama-sama. Menika pralampita Yaya Mustikaning pawan dasi terkrami tansah atut rutut ya ora rentengan nganti delahan. Setelah berdua makan saat ini bersama-sama minum, kebersamaan kedua mempelai Mas Joni bersama Mbak Felinda. Kedua mempelai dimohon untuk berdiri. Monggo panjenenganipun Bapak Joko sareng Ibu ingkang sapake sampun kersa rawuh boten sanes nggih punika paring pandonga lan pangestu. Enggal netepi Widiwidono kang sinebat punika tancep besan utawi mapak besan. Ayo berjabat tangan Bapak Ibu. Bapak berjabat tangan, sareng Ibu berjabat tangan. Iya. Sarujuk ing pisan kekalih. Saling berpelukan. Pilih Pak Joko sareng Bapak Suhadi sampun sarujuk. Anggenipun bebesanan. Monggo Pak Joko sareng Ibu pindah wonten ing sasana setinggil sasana pawiwahan boten sanes paring pandonga lan pangestu dumateng putra dalah putrine. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang kebak murbeng dumadi. Ya dilepas Mbak Felinda melepas kebesaran dari Mas Joni. Iya. Iya, tarik terus, dilepaskan, ya, taruh di kursi. Nah, ditekno, ya, menghadap kembali ke depan, sendal dilepas, mantannya bingung. Manten nggih sarwi ditata delok-delokno. Ananging datang sarwi dilulu malah sansaya hanimbe asrining sasana. Jengkar sang dalu pinenganten marang Abiyantara. Enggal tumangkul. Enggal tumangkul amarkelu kunjem ing Bantala. Pangatikaning Dimas Felinda kanthi lirih kanthi alem nyuwun ide pangestu, nyuwun ide pangestu dumateng panjenenganipun ingkang Ibu. Ya, bergantian. Iya. Nggih, bergantian Mbak Felinda pindah posisi. Nyuwun pangestu, nyuwun pandonga dumateng panjenenganipun ingkang rama. Sasampunipun nyuwun pangestu patungga dumateng panjenenganipun Bapak Suhadi. Nuwun inggih. Nuwun inggih. Mas Joni kaliyan Mbak Felinda ugi nyuwun pangestu lan patungga dumateng panjenenganipun ingkang rama.
Ya bergantian. Sekarang Mas Joni berpindah posisi, minta doa restu kepada Bapak tercinta. Yo anakku, anakku bocah loro sapa tatang burono madayata eleng peleng bapak itu besok yen tinekat jodohmu nak yo aja sok gampang mukarepat, aja sok gampang eling peleng bapak itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para bapak kiai, para ibu nyai, tokoh masyarakat, bapak kepala desa beserta staf BPD adalah jajaranipun pengiring, pengarak, pangrombyong kang mijil saking tlatah Pacitan ingkang tansah kawula mulyakaken ugi kawula hormati tamu undangan awet undangan lingkungan utawi lintu lingkungan ingkang sampun kersa rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati, teman sahabat dari Mbak Felinda ingkang sampun kersa rawuh juga saya hormati panjenenganipun sahibul dakwah Bapak Suhadi saha Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken. Mboten katalumpan panjenenganipun besan saking Pacitan Bapak Joko sareng Ibu ingkang sampun kersa rawuh ugi tansah kawula hormati. Nak pinenganten kekalih Mbak Felinda kalian Mas Joni ingkang sangat-sangat berbahagia. Saderengipun monggo kita tansah nglairaken raos syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat hidayah saha inayahipun dumateng kula dalah panjenengan sami sehingga wonten ing kawedangan siang punika kita sedaya saged makempal wonten ing menika majelis ingkang saperlu nderek mangayu bagya
sekaligus hormat dumateng resepsinipun putra kekalih ingkang sampun nglampahi ajab kabul tabuh songo kala enjang sampun dipukseni dening keluarga saking Pacitan, keluarga saking Bojonegoro, sah menggahing agama ugi sah menggahing negara. Shalawat ugi salam mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab mugi syafaatipun tansah sinanding kajiwa lan kasalira dening kula dalah panjenengan sami ingkang sunnah lan ajaranipun kita anut sareng-sareng termasuk akad nikah ingkang dipun lampahi putra kekalih punika. Mugi-mugi sebab sarana ibak dumateng panjenenganipun kula dalah panjenengan sami angsal syafaatipun. Syafaat donya langkung-langkung binjang wonten ing ila yaumil qiyamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, jumeneng kawula wonten ing ngarsa panjenengan sami pidhakane Pranoto Hadicara pramila saderengipun badhe kawula glantaraken rantaman urut-urutan ing hadicara ingkang badhe kalampah wonten ing siang punika. Sepindah inggih punika pembukaan, wondene angkung kalih inggih punika sambutan ingkang sepindah inggih punika penyerahan saking pisan utawi wakil pengiring saking Pacitan, wondene sambutan ingkang angka kalih inggih punika penerimaan saking panjenenganipun sahibul walimah, sahibul dakwah, sahibul bait inggih punika Bapak Suhadi. Ingkang terakhir inggih punika barokah doa. Mekaten urut-urutan ing hadicara ingkang badhe kalampah wonten ing siang punika. Bapak Ibu sekalian, jahe batur wekdal sumangga bahagian ing siang punika tinarbuka sareng-sareng kanthi waosan suratul Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala hadina al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wontene adicara ingkang aga kalih inggih punika sambutan. Wontene sambutan ingkang sepindah inggih punika penyerahan saking mempelai putra sesulih saking Bapak Joko, talanging atur saking Bapak Joko sekaligus mewakili rombongan pengiring saking Pacitan kagem panjenenganipun ingkang kajibah dipun sumanggaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wala umru dawatin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajmain amma ba'du. Hadilatul kiram, kujuk dumateng para alim, para ulama, para kiai, bunyai, para haji, bu hajah ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding pustakaning suci minangka panuntune panembah kiblat dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang tansah kawula taati sedaya fatwahipun. Nuwun kunjuk dumateng para pepunden kawula, para pini sepuh, sesepuh, aji sepuh, mliginipun kasepuhan saking Gondang Bojonegoro ingkang sampun pono ing pamawas lebda miwah pitutur ingkang mahambet winantu sagunging pakurmatan. Kunjuk dumateng para pangban-pangbating praja satriyaning nagari minangka ingkang dados pandam-pandom pangayumanipun kawula dasih
lagu-lagu dumateng panjenenganipun ingkang ngasta pusaranipun adil Songsong Agung Bapak Kepala Desa menggah staf jajaranipun sak mandhapipun Bapak RT menggahipun Bapak RW ingkang sampun kepareng rawuh ingkang satu hudat kinurmatan Kojok dumateng para kadang werda muda tumaruna ingkang pantes sinudarsana mirugan kojok dumateng sagung para rawuh kakung Sumamara Putri ingkang satu hudat kinurmatan lagu-lagu kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suhadi dalah keluarga agung ingkang tansah kula hormati datan kata lumpen pinanganten kekalih ingkang satuhu bagya mulya hamurawakani lekas-lekas sing gati kartikaning sedya monggo sesarengan ngunjakaken raos puja lan puji syukur alhamdulillahirabbil alamin katite ing ari kalenggahan ratri puniki panjenengan dalasan kawula saged makempal silaturahmi bermuajahah wonten ing mriki majelis sak perlu hanjenengi saha ngestreni ijabipun pun anak kawula pinanganten kekalih kanthi manggih rayu wilujeng boten wonten aral sak tunggal punapa amin Allahumma amin. Sholawat datan salam mugia tansah lumintu kalumintiraken dumateng junjungan kula dalah jahandika sami Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng ngasta umatipun saking jaman jahiliyah tumuju jaman terang benerang kados ing karenggan ratri puniki. Nggih mugi-mugi panjenengan dalasan kawula tansah pikantuk syafaat Kanjeng Nabi fa insyaallah benjang wonten ing yaumul kiamah amin Allahumma amin. Ngembadi wis kersanipun panjenenganipun Bapak Joko dalah ibu keparno kawula anggempil kamardikaning panjenengan ingkang katemben eca sakeca wawan pangandikan pirembakan kalian kadang ingkang dangu boten pepanggihan boten ateges kawula ngirangi tata trap susilaning sopan santun kawula ananging kawula mradaba dawuh minangkani tetalaning basa saking panjenenganipun Bapak Joko kinen hamasrahaken pun anak kawula pun Joni Pranata awit panjenenganipun Bapak Joko mboten kumawantun matur wonten ngarsa jahandika sami ngengingi wedal saha kawontenan namung kewala ing mbok bilih anggen kawula matur ing mangke kathah kekiranganipun saking pribadi kawula namung nyadong detuka nadah lumebering samudra pangaksama langkung-langkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suhadi dalah keluarga agung kunjuk dumateng sagung para pinisepuh sumrambah para rawuh tamu undangan kakung ya putri ingkang satuhu dat kinurmatan ingkang angka sepisan kawula ing mriki haminangkani saking panjenenganipun Bapak Joko Dwi Utomo ngaturaken salam bektos kunjuk dumateng cahyaning para pinisepuh kasepuhan wonten ing leladan Gundang Bojonegoro tundhanipun salam taklim kanthi kawula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suhadi dalah keluarga agung megah ingkang salajengipun kawula ing mriki minangkani saking panjenenganipun Bapak Joko dalah sak pangombyongipun ugi ngaturaken mapinten-pinten kalepatan kawula mbok bilih pisuwanan kawula sak kadang menggahipun pisuwananipun Bapak Joko wonten ngarsanipun Bapak Hadi kathah kekiranganipun saking sedaya samudayanipun lumantar kawula namung saestu nyuwun lumebering pangsama ingkang sak ageng-agengipun jangkep angka salajengipun ngaturaken matur agunging sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan mbok bilih pisuwananipun Bapak Joko dalah kawula sak kadang
sampun katampi kanthi sukorenaning penggalih tundanipun kanthi endah tuwin mewah saking kawula sakadang boten saged caos piwales punapa-punapa kajaba namung nderek dedonga mugia sedaya kala ndadosaken sababiyahipun Bapa Suhadi dalah keluarga pikantuk piwales kanthi sakmrawatipun saking Gusti ingkang murbeng dumadi keplasing sedya wigata sing pirembakan pisoanan Bapa Joko dalah kawula sakadang boten langkung namung hanetepi menapa ingkang sampun dados pepetanganipun Bapa Joko dalah Bapa Suhadi kanthi lelambaran pun putra kekalih wonten ing dinten wulan Kawuri lelambaran kang putra kekalih panjenenganipun Bapa Joko anggadhahi pepetangan nggih punika nikahaken pun kang putra kekalih ingkang fa insyaallah sampun kalampahan sah sadataning agami utuwin adat Widi Widana ingkang sinengker wonten ing Gondang Bojonegoro. Mugi-mugi anggenipun lumebet wonten ing madyaning bebrayan agung teng putra kekalih. Jumbuh kados kekudanganipun para pinisepuh ngantos kakilanini kaya mimilan mintuna. Tundanipun jumbuh kados kekudanganipun para alim para ulama dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Pramila kanthi mengkaten kang putra pinanganten kakung pun adik kula Joni Pranata kawula pasrahaken sawetahipun ugi kawula pasrahaken babakan panggula wentrahipun ingkang angka sepisan kawula pasrahaken dhumateng ngarsanipun Bapa Suhadi sumrambahipun lingkungan saha padesan padusunan wonten ing Gondang Bojonegoro ingkang angka kalih kawula pasrahaken dhumateng anak kawula pinanganten putri pun Felinda nyumanggaaken anggenipun paring panggula wentah. Mugi-mugi anak kawula Joni Pranata saged nderek mangayu bagya menapa ingkang dados adat Widi lan Widana ingkang sinengker wonten ing Gondang Bojonegoro. Nuwun kunjuk dhumateng sagung para pinisepuh sumrambah para rawuh kakung putri ingkang satuhudat kinurmatan jangkep ingkang angka salajengipun ing mbok bilih mangke sampun paripurnaning pahargyan wonten ing pawiwahan siang puniki saking kawula sakadang badhe kepareng nyuwun pamit namung nyuwun idi pangestu saking para pinisepuh sesepuh saha kasepuhan mugi-mugi lampah kawula saking wiswagung panjenenganipun Bapa Suhadi ngantos dumugi griya kawula suang-suang mugia tansah manggih rayu wilujeng boten wonten aral satunggal punapa kasa wangsulipun sak pengker kawula saking Wisma Agung niki keluarga agung dalasan para pinisepuh menggahipun para rawuh mugia tansah pikantuk pangayomanipun Gusti ingkang murbeng dumadi sagung para pinisepuh sumrambah para kakung putri ingkang satuhudat kinurmatan jangkep angka salajengipun mbok bilih sampun jumeneng sauntawis putra pinanganten kekalih badhe kakirapaken wonten ing Tulaan Pacitan pamundhut saking panjenenganipun Bapa Joko menika ingkang dipun suwun namung manten kekalih menggah Rama kaliyan ibunipun sagung para pinisepuh sumrambah para rawuh kakung putri ingkang satuhudat kinurmatan menggah ingkang salajengipun pisoanan kawula dhumateng ngarsa Bapa Suhadi dalah ibu saestu boten beta punapa-punapa kajaba namung nderekaken pun putra pinanganten hanamung ing wingking kala wau kawula kajawil kalian para kadang pangombyong panjenenganipun Bapa Joko kapurih
masrahaken satunggalipun amanah kunjuk dumateng ngarsa panjenenganipun Bapak Suhadi kawula suwun jengkar saking papan palenggahan nyaket kawula saperluhan nampi salah satunggal amanah ugi kadang kawula ingkang ngasta satunggalipun amanah kawula suwun jengkar saking papan palenggahan nyaket kawula. Bapak panjenengan tampil menika setunggal amanah menika lebet saha wujudipun menapa dalem boten mangertosi menika amanah saking para kadang ingkang dipun wastani tali asih mugi-mugi anggenipun gandeng pasedheran panjenengan kalian Bapak Joko mugi tansah rahayu wilujeng ngantos sak lami-lami nggih. Sampun monggo Bapak. Mugi sagung para pilih sepuh sumrambah para kakung ya putri ingkang satu dadi nurmatan mbok bilih makaten ingkang saged kawula aturaken haminangkani saking panjenenganipun Bapak Joko dalah pangombyongipun tartamtu kathah kekiranganipun pratandha jupeting nalar kidunging pemanggih kawula saking pribadi kawula namung saestu ngadah lumebering samudra pangaksama ingkang saageng-agengipun ing wasana wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepaduhun kanthi tata lan titis cetha lan gamblang talanging atur saking panjenenganipun Bapak Joko sekaligus mewakili rombongan pengiring saking Pacitan sampun hamasrahaken ingkang putra inggih punika Nak Joni Iskandar dumateng keluarga besar Bapak Suhadi dumateng Mbak Felinda mugi-mugi dados jodohan ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Ugi tali asih saking Pak Joko saha Ibu kadenganipun pisan saking Pacitan sampun katampi dening panjenenganipun Bapak Suhadi mugi-mugi saged dados manfaat barokah fid dini hatal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian rumambat sambutan ingkang angka kalih inggih punika penerimaan sekaligus barokah doa wonten ing menika bagian badhe dipun sampaiaken dening panjenenganipun Mbah Yai Yaman kagem panjenenganipun Mbah Yai Yaman dipun semanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi akala lanikaha wa karomasibaha nakamuda subhanahu wa ta'ala alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhum rijalan katsiran. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadata man saroha nikaha libatigo mardatihi wa tukundi fi amarihi wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanakakun anas atasalun atakatarun fa ini mubadikumul umama. Al hadis. Al mukarram para alim ulama sesepuh bini sepuh saha aji sepuh ingkang kawula antu fatwa lan pitedhaipun
dumateng Bapak Iyai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Aja, Ustad lan Ustadzah ingkang kawula takdimaken. Dumateng Bapak Ibu sedaya undangan ingkang kawula hormati saha ingkang kagungan hajat, Bapak Suhadi dalah Ibu Sarwi ingkang sanget kula hormati. Saha dumateng Bapak Besan inggih menika Bapak Joko, Ibu Jamilah ingkang kula hormati ugi. Sumrambah dumateng mempelai berdua yang sangat berbahagia. Boten kata lumpen ingkang mengku dusun Krondonan inggih menika Bapak Kasun saha sak prangkatipun ugi ingkang kawula hormati. Langkung rumiyin monggo kita manjataken rasa syukur kita wonten ngesa dalem Gusti Allah Ta'ala kanthi waosan alhamdulillahi rabbil alamin keranten rahmat taufik sarta hidayahipun ingkang sampun dipun limpahaken dumateng kula lan panjenengan sami sahingga ing siang menika kula lan panjenengan sami saged mangempal manyawiji wonten dalemipun Bapak Suhadi tiyang sekalian kanthi kawontenan kula lan panjenengan sehat wal afiat Allahumma amin. Kaping kalihipun salam tuwin sholawat kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabiullah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang nyapaati dumateng sedaya umat ingkang taat wiwit tenggene alam donya ngantos dumugi tenggening dinten kiamah kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mugia kula lan panjenengan sami benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah asal syafaatipun Kanjeng Nabi kita Muhammad. Allahumma amin. Dumateng Bapak Ibu sesepuh saha pinisepuh ingkang sampun tata lenggah kula ing mriki minangka sesuli ngatur saking panjenenganipun Bapak Suhadi, Ibu Sarwi utawi minangka calangipun atur ingkang nomor sepindah kula ngaturaken matur suwun sanget dumateng rawuh panjenengan sami dene punapa panjenengan sami wonten ing wekdal menika sampun kersa angrawuhi nggih menika pernikahanipun Mas Joni Pranata kalian Mbak Linda, Mbak Perinda. Mugi-mugi rawuh panjenengan sami wonten ing mriki nggih menika betua kesaenan sae dumateng Bapak Suhadi tiyang sekalian saha sae kesaenan dumateng Mas Joni Pranata tuwin Mbak Perinda saha beto kesaenan dumateng kula lan panjenengan sami. Lan kula minangka mewakili Bapak Suhadi tiyang sekalian kesaenan panjenengan mugi-mugi dipun bales dening Gusti Allah ingkang langkung kathah lan ingkang langkung mulya. Allahumma amin. Bapak Ibu sesepuh saha pinisepuh ingkang kula hormati,
Ingkang salajengipun keluarga besan nggih menika Bapak Joko ngajeng sampun ngaturaken nggih menika salam taklim kunjuk dumateng Bapak Suhadi tiyang sekalian. Mila kula minangka wakil saking Bapak Suhadi kula paring jawaban inggih menika Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan ingkang salajengipun nuwun sewu dumateng Bapak Ibu. Saksampunipun Bapak Joko, Ibu Jamilah saha sak penderekipun nggih menika panjenenganipun ngaturaken sedaya kalepatanipun anggenipun dumugi wonten dalemipun Bapak Suhadi tiyang sekalian. Pramila saking menika kula minangka wakili Bapak Suhadi tiyang sekalian kula ngaturaken dawuh sami-sami. Lan sak lajengipun Bapak Ibu ingkang kawula hormati, sak wangsulipun Bapak Suhadi nggih nyuwun pangapunten dumateng panjenengan. Ngengingi nggih menika panggenan ingkang kirang mahanani dumateng panjenengan. Saha anggenipun nampi rawuh panjenengan sami krisak kirang resepaken ing manah saha anggenipun maringi pasugatan dedaharan tuwin unjukan kirang ing rena ing penggalih panjenengan. Mila kula atas nami Bapak Suhadi nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sami. Lan ingkang salajengipun Bapak Ibu pinisepuh ingkang sampun tata lenggah, ingkang mewakili Bapak Joko Kolawu nggih menika ngaturaken utawi masrahaken kaki temanten nggih menika Mas Joni Pranata dumateng Bapak Suhadi tiyang sekalian. Mila kula atas nami Bapak Suhadi tiyang sekalian, Mas Joni Pranata kula tampi kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun sasampunipun dipun pasrahaken sampun kula tampi nggih menika supados Mas Joni Pranata dipun gulawentah kalian Bapak Suhadi supados dados putra ingkang sae. Nggih nuwun sewu Bapak Ibu sesepuh saha binisepuh keranten Bapak Suhadi menika manggenipun wonten ing dusun wonten tengahing wana. Mila nggih mugi-mugi Gusti Allah maringi pitedah Bapak Suhadi sageta nggulawentah dumateng ingkang putra supados dados putra ingkang sae. Sae menggaing Mbak Pelinda, sae menggaing Bapak Suhadi tiyang sekalian, saha sae dumateng tangga pepalih, saha mugia sae saged dumateng negari lan agami. Lan salajengipun Bapak Ibu ingkang kula hormati, menawi to adicara wonten ing siang menika sampun paripurna mila Bapak Joko sak penderekipun
nyuwun pamit kundur utawi mantuk dhateng dalemipun piyambak-piyambak. Pramila kula atas nami Bapak Suhadi tiyang sekalian ndherekaken sugeng tindak lan mbok menawi bapak-bapak, ibu-ibu wonten nggih menika ingkang kraos dhateng mriki kula aturi nyipeng dhateng mriki benjing sareng-sareng tiyang mriki tumuju tenggene Bapak Joko Ibu Jamilah ingkang wonten ing dusun Ketro Kecamatan Tulaan Kabupaten Pacitan. Ngoten Pak Bu nggih. Mbok menawi jenengan tasih kraos dhateng mriki kula aturi nyipeng mriki ngoten nggih. Lan salajengipun Bapak Ibu ingkang kula hormati, saksampunipun panjenenganipun nyuwun pamit wangsul mila nyuwun donga supados nggih menika lampah panjenengan ngantos dugi dalem panjenengan piyambak-piyambak tansah pinaringan rahayu wilujeng slamet boten wonten alangane napa-napa. Ngoten Pak Bu nggih. Kula atas nami Bapak Suhadi utawi atas nami sesepuh wonten ing dusun Krondonan mriki kula ndongaaken dumateng panjenengan sami kanthi ikhlasing penggalih. Mugi-mugi donga menika dipun ijabahi dening Gusti sahingga lampah panjenengan bot tumuju wonten ing dusun Ketro Kecamatan Tulaan Kabupaten Pacitan tansah dinangkung dening Gusti dipun tebihaken saking bilai slamet dugi bali wisma utawi griya panjenengan sami-sami. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ingkang terakhir kula nyuwun pitaken dumateng Bapak Joko dalah Ibu Jamilah. Ngeten Pak Bu nggih, panyuwunipun Bapak nggih menika Bapak Suhadi nderek teng ngene panjenengan nika sakduginipun napa dipun nggih menika garis bawahi jam pinten Pak nggih? Nuwun sewu Pak nggih, napa sakduginipun tiyang king mriki napa digaris bawahi ngantos jam pinten? Ngeten Pak, maksud kula niki ngeten to nggih. Lah, keluarga mriki benjing kan dipun aturi tindak dhateng ngene Pak Joko to nggih. Napa tenggo sakdugine tiyang mriki napa kedahipun jam sakmenten kedah dugi mrika. Ngoten maksud kula ngoten. Sakdugine nggih, nek sakdugine nggih matur suwun Pak nggih. Nggih. Keranten kan perjalananipun tebih nggih mboten mangertos kendalane teng radosan. Matur suwun dhumateng Bapak Ibu sesepuh saha bini sepuh ingkang sampun tata lenggah wonten ing mriki. Mila kula ing mriki mewakili saking Bapak Suhadi tiyang sekalian mbok menawi anggen kula matur kirang resepaken ing manah panjenengan sami awal ngantos akhir wonten kekilapanipun, wonten kekeliruanipun utawi wonten kekiranganipun kula namung manungsa limrah kathah salah mila kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sami. Kula akhiri intina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bini sepuh sesepuh ingkang sampun kelempak teng daleme Bapak Suhadi sekalian, niki kula badhe mbawahi kaki pemanten ini pemanten jenengan seseni nggih.
Ingkang pemanten kakung asmanipun Joni Pranata, ingkang putri Pelinda. Samenika Joni kalian Pelinda dipanggihaken dinten akad legi nggih, minggu legi. Lah kula samenika badhe nyebutaken sangandhapipun teratak rambat taruh pagung sesa binaturata blarak sinuwek janur kuning kironce adek-adek pisang sak kembaran ron waringin pengayuman kaki pengantin sekalian jumeneng sangandhapipun teratak rambat taruh pagungan sanse garuluku kayu jati kemenika babut Ramadhani. Nini pemanten nyembah tondo bekti dumateng pemanten kakung. Nini pengantin sekalian nyepeng bokor kencana isinipun toya suci kembang mancawarni kasiramiken sukunipun pemanten kakung. Ini pemanten sekalian ngadeg-adeg jumeneng kaubungan kembar mayang uter-uteran nanging cali Joko Tarub kalian perawan Tarub. Kaki pemanten sekalian jengkat sasana manuju palenggahan kursi gading dampari nenggo. Kaki pengantin sekalian nunggu jejet jejek kaapet para widodoro lan widodari. Kesesenan para nabi lan para wali. Kaki pengantin sekalian singkem bapak ibu nyuwun doa restu. Kaki pengantin sekalian mandhap kursi gading manuju para pini sepuh beto oleh-oleh. Monggo Pak oleh-oleh pun diraosaken des pun diraosipun. Sarane sampun cekapan saya kula manggahaken kaki pemanten ini pemanten rahayu selamat boten enten alangan setunggal menopo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Yai jenengan dongani. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa turitihi wa hajati wa hajatina. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin dan naimin hamdan jabini amahu yaqam masjid ahdirupan alakal kamdu kama yang pangilit jalal wa cakabdun sultani. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal wa anzil jawaba ma kana qur'anil andim wa halalla wa masyabaqna wa ma'astar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka rahmatan bitan bisa ziyadatan bil ilmi wa barakatan bi rizqi wa tawbatan qabilal murahmatan indal maut wa maghrutan badal maut. Allahumma habina lan bisaqaratil maut wa najat minan nar wa awin kandal kisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab wa qina jannata mahambrur ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma dulam nampusana wa ilam taghfir lana wa darhana lakuna minal qasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dhalimin. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un bil ardi wala fis samai wa sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un bil ardi wala fis samai wa sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un bil ardi wala fis samai wa sami'un alim. Allahumma inna qarduka jannah na'udzubika min syaqatika wan nar. Ya Allah fiha ya Allah fiha ya Allah fi husnul khatimah. Rabbana jami'un asili yaumil raiba fi inna Allah la tublikul mi'ada. Rabbana takmil ijran kama kama ladallalatina min qablina. Rabbana wala tuhamna qatalana fi fa'funganna waghfir lana warhamna fanzula alal kafirin. Rabbana atina bil hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati suratul Fatihah. Sembah nuwun mekaten para rawuh awit saking serah terima saking Pak Joko sampun menyerahaken putranipun dumateng keluarga Bapak Suhadi. Semanten ugi panjenenganipun Bapak Suhadi talangan ngetur Mbah Yai Nyaman sampun nampi pasrahipun pisan saking Pacidan. Mugi-mugi sebab sarana sarojo ing pisan kekalih
nambahi raket lan supeketing pasederekan anggenipun hamba bangun pepisanan lan khidmat lan tartil barokah doa sekaligus niku wau hanguri-nguri adating Jawi sampun kaleksanan. Mugi-mugi sedaya sedalipun angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, pengiring dari Pacitan juga keluarga besar, sebelum beranjak dari tempat duduk juga para tamu undangan yang lain, teman sahabat dari Mbak Felinda untuk mengikuti prosesi foto bersama. Bapak Ibu sekalian, sebelum turun dari pawiwahan untuk mengikuti prosesi foto bersama, silakan berdiri Mas Manten bareng Mbak Manten untuk mengikuti prosesi foto bersama. Sekali lagi diharapkan untuk semua yang hadir di kesempatan siang hari ini untuk mengikuti prosesi foto bersama. Cewek cowok, laki perempuan, suami istri, semuanya berjodoh nanti berfoto.